Tapi nak kamerane. Ayo, yo malah bojoku mulai larang kita. Enak dhewe kaya jomblo ngene. Kok balik ora iso ngudeni bakul kopi neh ya. Dene diam-diam ya ning warung. Halo, Pak. Aku wis tekan. Cepet ya. Ya. Mangkat, jelengkas. Oke. Malah ini terminal. Suwe kan? Kabur. Ayo, boleh. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya juga cek Pak. Nggih, Wah. Sik ah. Sak. Bu iki sing satu lah lemas kesel nih kok. Ya, cuk. Toko-toko. Dah juga mlebu. Iya, sayang. Pulang malam karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Salahkah aku? Dosakah aku? Bila hihi. Kondi mau. Kau mak lapo? Dhewean. Jomblo dah yang ini kia, lah piye kancane sopo? Aduh, coba jomblo gua sedih hati gua. Daripada gua lo sering lara hati. Sedih. Bahas jomblo sedih. Syaratnya ini. Ojo terlalu berharap kepada sesuatu yang berlebihan. Semakin kue berharap, semakin kamu tersakiti, Bos. Woi, kata-kata kopi. Kata-kata kau Facebook. Diman yo aneh-aneh lek Diman. Iya, udah ini diceritain lek Diman. Apa? Nek kampung sebelah lo. Eh. Ono sing kena corona. Kamu sebelah. Iya, bane. Wih, oh bahaya ono. Jangan nganti kena zona hitam ae lek ono sing kena ngono ya. Sing tenang. Pokoknya wong daerah dhewe RT-ne dhewe pagerane kanthi. Wih, iya. Kemungkinan aman, Bos. Alhamdulillah. Oke. Apa enake niki yo? Iya, ana baul kopi ning gitu lho, suwanger kowe. Mau mantep pokoke. Kok gitar Spanyol? Iyalah yo ngluwehi kok pokoke. Daerah kidul ngerti lah. Itu jembatan kae lho. Ayo Rono.
Jembatan sing kuning iki. Iya, wis ayo. Dijamin ketagihan pokoke Rono. Saiki. Iya lah, Mangkat. gas. Mantap, Mantap. Cus. Gaspol. Lho rokok. Wis iku. Aku apa, Bos? Oh, mah ditinggal kowe kapal pecah ya. Lah iya lah kok. Kok ngamuk terus ngono. Nek piye ngamuk. Omah ditinggal bojo tidak diresiki barang kok koyo mengkene. Alam gua metu aku ngopi. Pendi, wedi omah ditinggal lu malah. Sepine rek. Kan iki sing tuku dolan ndi kok suwene ngene gak nang sing tuku. Ngenteni Joko-Joko ora ono liwat blas iki. Jokone dhewe elek-elek, ulane ora ono sing liwat. Tiktokan sik ah. Besok upload Lah, waduh sambo. Kae. Ndi? Kas tutup. Ya wis. Wayu tenan. Ki ana bakal ayo pinter kok ndi. Mampir terus. Lincah ya berarti ya. Bakule malah lapo iku bakule yo. apa Mas? Kita seger. Mbak, pesen kopi kapal api, Mbak. Iki apa? Aku Gude. Iki kapal api setunggal, Gude setunggal. Nggih, Mas. Sing pewanes ya. Gude dalam gula. Ora usah. Gak manis. Iya. Kabeh bakul lho, kono no. Aku wong mbok. Makan tripit-tripit yo. Ini buat nyawang bakul e. Elek weker. Gude terus. Bakule mbak gudo terus. Nah, bakul ya. Mbak, Lah piye, Mas? ya itu tuku rokok mau kok. Enggak ngenteni kopi. Kene rokok, Mbak. Konten. Jarum apa iku gudang garam? Monggo, Mas. Balik, Mbak. Mbak karo rokoknya, Mbak. Kayak rokoknya, Mbak. Kalau Mas datang. Pinten rokoke? Surya Mbak siji, Mbak. Mang kacang. Jumatno ora, Mas? Wih, ngono. Aja ngono kuwi. Kalau kuning enggak, Mbak? Lah ono, Mas, nganggo tangan wae. Wis kok kabeh kaya atiku iki, Mbak. Aku masak suwak barang. Dedel. Betina ngono iki. Dedel. Jarek mati suwake guru-guru sapa lah? Biasa. Awewek. Dek Lisa. Bongso ngenak metu ya apa? Kopi dah. Kopi napa, Mas? Kopi ireng, wae susu. Kali susu, Mas. Ya siku ae. Gude-gude ae ora masalah. Bodibul. Kang omah ngono wis marani bojoku kok. Ngamuk ijen wis badan wis lunga nek ya aman ya. Minggat lho. Mulai aja ngamuk. Dadi ana perubahan ngono ya. Ini lho urip bersulo terus mulane golek aja kawinno. Nikmati masa mudamu. Masa berkawin ora masa selanjutnya masa sebenarnya datang. Ini iki lho nom, kayak aku karo gendeng. Los. Hari ini mondar-mandir. Los. Mantap. Bedoni bakul kopi. Iki yo. Eleng. Jadi kowe sikat kabeh kancamu kan apa? Kopi saiki lah. Ting to iki. Ora Ora usah ting. Ora usah ting. Ora mantap-mantap kok. Barang. Ya padha. Padha coklate. Beda kok. Bakso enak iki. Iya. Ning aku marek. Bakul ora wedok.
keluar. Ngetiba kule wis. Kowe mau dulu apa jomblo-jomblo itu ngopi bareng tak pas saya aku wajane kok. Sok kowe mau rene bareng. Mbak kuliah ayu kok. Mbak kuliah lanang ya rene aku. Apa iku jan? Ana apa di Lisa? Nget-nget wong senengane kok. Aja ngeprank ah. Iya. Lisa senengane ngeprank. Anu mulo mbak ngono koser-koser. Mas aku ulo ya, Mas. Terus Sedang. kowe Iya. Long ade. Long. Kowe ki akhir suntuk moro rene. ya ada yang ngono ra Dit. Lagi proses ya. Balik, Bang, jam semene yo. Sak seduh. Desa seduh. Apa meeting kau? Warung terus ya wedhus semua. Mbak, iki sing bayar. Dibayar. Bos kok alah Sekali-kali. Yo. Lagi udah tinggal dhewe ya. Yo. Pamit tau. Ya ya enak anu. Biar Mas. Ora Iya, iya. mau biar lu. Kowe di bojo durung Dit? Dulu Mas, Durung iki. aku benda. Waduh. Rondo cai. Ayo kamu tak bayar aku ya. Aku berapa aja? Jarum. Pira Mas? Izin kok. Lu kono nedot 5 lah kok. Sakti. Bawah dedaunan. Adem semile. Dulu bojone pira? Anak wis metu ya jomblo. Lumayan bojo. Kowe iki ora goreng-goreng apa kono lho mlebu kono. Aku tak bales ya. Iya Mas. Duitnya ndek ngisor gelas sing kok. Ya. Ih, wedhus. Dari satu kelas. BTS lur, kanggo BTS lur, deloki bojone ra kecekek blas katokan boxer. Masya Allah. Ngawur. Ya, balik. Wika cekaka. Uns. Hey. Sini dong.